Harian putra lamun kawekasan Antasena maya antasena maya Wisnu Pratenta iki apa jane Oh oh Yalah wong kene arep kepelak wadine ya kaya ngono kuwi ketok lorekmu Pak De Kresna ya ora apa-apa aku reti kok janjane sampean wong loro iki do ngemong Pandhawa ning janjane do saling seringat aku ngerti Pak De Kresna meri karo Siwa Semar bekasan gawe pawadan sing ora-ora krungu kabeh ngendikamu Dik sing baku aku saiki ning kene tugasku kewajibanku ngayomi karo Petruk karo Bagong nek tekan kene do tak ayomane sing apik-apik tak slametne aja ngasih mengko digawe cintraka gawe lara karo Pak De Kresna Mangkahang krus sumbar Mama lindu bumi gonceng kumelu dukuntur ketok kumalu dukuntur ketok piye iki Gong apa ya awitane nek Sinuwun Ndarawati ngendikane kaya ngono coba iya cetha Sinuwun Ndarawati ora seneng nek bapak arep bangun kayangan iya wis sisan wae truk digawe bapak nesu iya krungu ngendikane Sinuwun Ndarawati sing kaya ngono kuwi bapak digawe nesu ben arep dadi apa Nata Ndarawati ha iya nek ngono bali ya Le bali kok ayo wis matur bapak apa anane ben Sinuwun Ndarawati kanane arep dadi kaya ngopo Truk, kowe ninggal aku. Truk. Mengo. Wah, wis modar ning angger kene iki. Modar piye? Ah wis kecekel. DO. Wah. DO ki apa? Daerah otoritas. Neka-neka ora. Aku Antasena lho ki, Truk, nganti ati. Iya. Sapa ngerti kuwi diutus karo Sinuwun Ndarawati kan nyekel Petruk karo Bagong Antasena. Petruk karo Bagong rangketen ora gelem tok rangket patenana. Cangkeme mbok sing apik to ne. Aku ki gur berprasangka, ya berprasangka ki sing apik. Gusti ki nuduhke perkara apik, nek pikiranmu ya apik. Ngono lho. Ana ora laning-laning takon isih. Heeh. Ndara Antasena. Heeh, Truk. Kok ngendi mlayu-mlayu? Nun. Kok ngendi mlayu-mlayu? Nun, ora ana nun to, Truk, kowe iku marahi nesu ora. Saka ngendi mlayu-mlayu? Saking mriko. Arep. Ha mriko. Nuwun sewu, napa sampean didhawuhi Sinuwun Kresna? Ora. Kan nyekel kula ngoten? Ora, Truk. Ora didhawuhi ning aku duwe inisiatif dhewe, Truk. Minggat kono wae. Medhek-dheke ora anane. Iki karep matur tenan kok ora. Wis gek matur. Ning apa, Truk? Anu ngeten to, niki anu mungkin nek kula matur ngeten ora ditekanke Sinuwun Kresna to? Ora. Aku ning kene iku ora arep rembug apa-apa kok. Ha nggih kepareng matur. Kula sekawit sowan ngersanipun Sinuwun Puntadewa ingkang wigatos nedya nyuwun ngampil inggih menika pustaka Jamus Piyangsiman Klima Sada. Ajeng dingge sarana lantaran bapak mbangun kayangan dandani moral dandani miturute para kawula sak negara. Ngamarta sing wis sliring saka paugeran. Terus anggere terus niku enten ngrika wonten Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati sajak ora trima nek bapak arep mbangun kayangan. Lah cangkeme cah niki wani nantang-nantang Sinuwun Ndarawati. Dadi geger antarane Bagong kali Sinuwun Ndarawati mlayu. Untung enten Setyaki kula le Bagong mlayu. Wah.
Lah nek ora kecekel Setyaki men remuk kula. Ora lek sampean wonten ngriki. Aku to. Nggih. Ayo biasa cah enom. Dolan nyahene iki biasa. Dolan nyahene ora nggo wong wedok ki gek ngopo? Alah wong wedok nglarani ati kok. Semeneng wae. Ngono to? Ha iya. Ora kok kewetune nek dalane kleru ki ora apik. Ngono lho. Ngaten to, ha iya. Sampeyan nonton ngriki? Ha iya ning kene. Mergo aku didhawuhi karo Bapak Werkudara kon ngayomi karo kowe. Weh, estu napa? Tenan truk apa aku tau goro. Wis. Mangane kono ana sinuwun Siwa Ndrawati tekan kene pethuke kandhane sing apik-apik. Ditanjihke gegayuhane Siwa Semar iki janjane kepiye? Arep kepiye iki dijelaske karo Siwa Ndrawati ben ora ana apa jenenge? Miskomunikasi. Ha kuwi antarane kowe karo bapakmu karo Siwa Ndrawati. Kagiat risang kapiranguri nangkul kinempet-kempet dosang retaning bawana. Oh, matur sembah nuwun Ndara. Ning atasipun kula menika namung kawula cilik kok isih diayomi karo piyayi-piyayi. Terangane Gusti iki ya isih tresna karo Petruk, kanan kula dijur-jura kaya ngapa ya isih ana sing mbelani karo Petruk. Ora apa-apa mergo pancen kuwi wis dadi kewajibanku. Sithik akeh aku tau-tate mbok mong. Bagong ya cilikanku sing momong ya Bagong. Aku wiwit cilik sing momong ya Siwa Semar karo Gareng. Nggih. Wis kowe lungguh kene. Kula nglunggah ngriku. Ya. Napa mboten prayogane dipethuke riyin? Ya wis ora apa-apa nek arep pethuke. Ning nek nganti kowe kenek apa-apa aku ora tanggung-tanggung. Wis iki wis ora usah gawe keputusan werna-werna to, Tru. Iya. Lho lha pripun nek kula moh nek jenengan dikatutke dosane? Ya wis. Pethukno sik. Kok nek kowe lara tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Lho, carane banyu sungut gitu. Sungutku nak peres metu banyune, tak nggo nambani wong sing lara iso mari, tak nggo nguripke wong sing urung tekaning pati urung wancine iso urip meneh. Niku iso gawe tangi barang sing wis mati suwe mboten. Niki nggen kula wis suwe banget ora aktif. Lambemu gong wis ora kono pethuke kono. Oh nggih. Kalih kula. Ayo karo kowe wong loro. Oh nggih. Ayo gong pethuke gong. Ah TK nah terus. Ha iya. Nuwun nggih Ndara. Ya. Nuwun nggih juragan. Ayo sono makan. Lega tenan. Nututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya, Ronang kuno magawe klarira Oh. Pono kawan Petruk ngadeg jejeg. Kaya cagak listrik. Cagak listrik kaya atos dibandem ana kaya ngapa. Dilarani kaya ngapa utuh cagak listrik. Ayo iki do muni ya. Ola. Anggo do tunggal dolanan HP ngono kuwi to. Ha iya.
Ndi sing siji nguyah, ndi sing siji dolanan apa? Ayo ora apa-apa. Ya apa telat. Wong kata-kata motivasi wis mau kok. Lah karepmu arep piye, Petruk? Ha wis karepku ora arep piye-piye. Saiki anane Nata Ndarawati karo Petruk Kandrong Bolong. Saiki anane Setyaki karo ora sida Ding, Truk. Ora sida piye to? Nang Janaka jebule. Wis ora apa-apa nek pancen wani. Niat kula nglabuhi bapak. Niat kula nglabuhi bapak, kula niki mengarep ben supaya gayuhane bapak niku kasembatan. Lah kok sampean menggak-menggak nuwun sewu sampean niku nggih menang napa kaliyan bapak? Petruk wonten dawuh. Nek kowe isih manut tak kandhani, kowe ora sah bali ning ngareng Kadempel. Terus kersane kowe mapano ning negara Ngamarta. Kowe nek manut tak kandhani. Ya nek manut, ane kula ora manut. Coba. Eneng kene ditonton sapa sing tekaning pati? Kresna apa Nata Ndarawati? Padha wae. Oh iya, Dik. Kresna apa Petruk Kandrong Bolong? Petruk ora kurang ajar. Ah ngopo kowe muni apa kowe? Wetot. Kowe lah, kowe wani karo Prabu Kresna. Wani karo Prabu Kresna, aku ya wani karo kowe. Gendarap tangan Setyaki mati ah. Tibakno Sasati Sanjara langit kowe ngalahke Petruk. Ijo lunga kowe. Piye iki, Gong? Ndekno ya tumbang ae. Sandale yo. Pangiyon ah, wong tetek aku kowe. Ja. Hot. Akut ja. Aswe. Yot, yot ja. Angele to iki, angele to iki. Bos. Apa mengsak Petruk ning ampuh mergo ngombe obat. Hot. Yo, jar, jar, jar. Hot. Yo, tambah to. Ya! Melayu. Ayo pancing ayo. Kaget. Kowe tak gorene kaget to kowe. Ayo.
ora malang krek. Turun kantangan. Anggir Antasena. Ah. Ambune iki keleke anti ora adus pirang-pirang dina ya kene. Ya ora ngono to, Nah. Ngapa sampean nak garene kaget to? Mula wong ki aja sok gembedhe. Diomongi anggere amune wani karo Prabu kendara tangane Setyaki. Apa? Tekan kene mungsa iki kowe ya gara klekus kowe, areng apa kowe ya? Muni ae, muni culek matamu plirak-plirik. Gene ya ketap-ketip. Nah, muni ae. Anggo sekan kene areng apa kowe ya? Wah, aku dekengane Ndrantasena. Areng apa? Wis meneng togong ki tak urusane. Mriku Ndara, angel kandhan-kandhanane kok ora. Iya. Anggir Antasena wonten mriki. Ana kene Lek. Ngayomi kelan Bagong. Bener, aku ngayomi karo Bagong. Mergo nuwun sewu aku ora trima Bagong karo Petruk arep tok gawe sengsara, Bagong karo Petruk arep kok pulasara mergo sampeyan mbelani watak angkarane Pakde Kresna. Mula sampeyan nek gelem tak elekke, sampeyan ki wong tuwa, kudune iso mikir, iso duweni nalar sing ganep, iso duweni pikir sing cetha ranjur waton. Sapa-sapa dilabuhi anggere Prabu Kresna, wani karo Prabu Kresna, pateni. Monggo Prabu Kresna kuwi pakartine luput. Mula gandeng sampeyan ki isih tak anggep pepundhenku dhewe, mula aku isih gelem ngelingke karo sampeyan. Nek sampeyan gelem eling, sampeyan titeni wae. Sampeyan gelem eling kok Prabu Kresna balik dhewe. Mah basane dhuwur-dhuwur fakultas e. Iya nah, nang UGK to. Nek sampeyan isih kena tak elekke, isih kena tak prenggake aja duweni pakarti sing kaya ngono kuwi. Kena nglabuhi Pakde Kresna, kena nglabuhi Nata Ndrawati. Ning didelok pakarti apa sing to labuhi iki, Lek. Kagatri sang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Mboten kinten babar pisan kula sampun bilari watak angkara. Iya kowe ki arep ngopo coba, ha? Coba arep ngopo saiki kowe nak kowe mbelani Kresna mongko watake kaya ngono kuwi. Kowe entuk apa? Kowe ngetutke wong watak angkara pisan. Kowe entuk apa? Mangan ora wareg, rejeki ra berkah, ombe ora iso marai seger. Nang nek kowe melu Semar, arep kere ning ra ndek apa-apa. Padha wae, genah. Wis, nek sampean kok arep sengit karo Siwa Semar mung mergo sampean kena pengaruhe Siwa Ndrawati, ora iso, ora iso. Kowe durungoke ora iso kowe. Ora ndene kok ora. Pandhawa arep dienggo alat. Walik siagatmu. Muram-muring-muring togong. Aku sengit karo Kresna. Memangsaku kok suwene-suwe ora sedhela. Ha iya to. Kula nyuwun pangapunten, Nggih. Aja ngapura karo aku, njaluk ngapura karo Siwa Semar. Mergo sampean entuk omongan sing ora prayoga dadi sampean sengit karo Siwa Semar. Pekasan ngarani nek Siwa Semar ki gegayuhane neka-neka, ngarani nek Siwa Semar ki golek apike dhewe, ngarani nek Siwa Semar ki golek menange dhewe, jare nyilih pustaka Jamus Klimasada mung arep dienggo mukti dhewe. Kuwi sing muni ngono kuwi cangkeme sapa? Hah? Sing muni ngono ki sapa? Pangandikanipun Koko Prabu Kresna. Ngono ya isih dinot wae, ha? Ngono kok ya isih dinot. Coba sampean wis diojok-ojoki kaya ngono, sampean dijak tumindak. Ha nek ngono trima golek juragan liya, Bos. Semangkean prandhek puna. Wani karo Koko Prabu kendhar tangane Setyaki. Tekan kene ya mengentut. Muni ae. Semangkean. Ya apa? Ora ngerti kok ya kowe ya. Weh. Kula nyuwun pangapunten. Saiki ngene keputusane ngene. Piye, Bagong? Kowe gelem methukke Kresna apa ora?
Kowe ora basa sakarepku saiki aku kuwi juraganmu piye? Wis sageleme dhek karo wong tuaku kaya ngono kuwi sing ora trimo anake. Ning aku ora ngarani Kakang Semar, ora ngarani nek kowe manut karo wong sing sengit karo bapakku, otomatis kowe melu tim propaganda. Ya ta? Ya ora. Ngaku wae kowe. Iya, wis aku ngaku. Ngono malah apik kok malah ora. Kowe iki melu Prabu Kresna uripmu kepenak malah arep neka-neka ora. Ngomong ya kowe. Ketrap-ketip kaya bater. Bater ki apa? Senter to. Aku njuk ngapura, aja njuk ngapura karo aku. Njuk ngapura karo bapake. Pakartine ratu Gustimu sing kaya ngono kae. Pakartine ratu Gustimu sing engko tak aturke bapak negara Ndrawati ora dadi karang abang aja takon dosa. Muni ya kowe. Aku mesti kene ora nek Ndarantasena, aku muni ngono kuwi aku wis kethak. Ya apa ora? Iya apa ora? Iya, tak tenan. Gene ke wektu. Neka-neka ora. Ya ora njur ngethak ngono kuwi to, Ndara. Wis kana dipethuk kowe Prabu Kresna. Iya, ning karo kowe. Santai wae. Aku omong ora kudu ana. Ayo ngene to. Lungguh ndeprok eneng kono. Gawa Prabu. Kula sampun kawon kalian Bagong. Krungu wae. Iki gelut aku sing menang aku. Ngono kok. Setyaki kowe arep merong kampuh jinggo karo Koko Prabu Kresna. Ngapa kowe? Kowe ngapa melu-melu kowe? Kowe ngapa melu-melu? Aku mengetutke Prabu Kresna kok arep mau urun rembug sing ora berguna. Yo. Wela dalah Bagong kok dadi gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Sapa sing muni ngono, ha? Saiki didelok sing gembelo sirah gleleng pacake sapa, ha? Coba eling-elingen nang pasiwakan sing muni dakik-dakik ngelelek bapakku sapa? Muni kowe ora gur ngulu idu kowe ayo. Koko Prabu Sareh, kowe ora ngakon sabar. Kowe asline kowe ya gur wong kena gosokan to kowe. Ayo. Kowe ora mung kena pengaruh iki to, iki. Ayo. Kowe iki jan-jane ora ngerti apa-apa jan Janaka. Koko Prabu kula aturi Sareh, wilah panes maring jajan anak sukertaning bane iblis lanet. Setyaki, wonten dawuh. Kok lah kok dadi nyengkuyung karo Kakang Semar iki kepiye to janjane karepmu? Nuwun sewu. Kula mriku sampun kawon tanding yuda kalian Ki Lurah Bagong. Kula purun boten purun. Kula kedah ngabekti kalian Ki Lurah Bagong. Oh, krungu ora? Iki bodyguard setiamu kowe tunduk karo aku. Iki cium tangan karo aku ora semangkean kowe ora sebar ora sageleme dhewe kowe ora.
Lah aku dadi kanane kaya ngene Arjuna. Iki piye Arjuna sampun mlajar kemawon pados margi sanes Sawawati. Piye Bagong? Saking ngene. Piye? Ndara Antasena mengko nyengkuyung Semar. Iya. Nganggo biaya pendaftaran masuk. Apa iya? Heeh. Aku krungu mau jare wengi iki ora bayar. Sing ngomong sapa? Bayar. Bayar. Ya wis ora apa-apa, seperti aku nyengkuyung Kakang Semar. Ayo. Piro? Wis sak ikhlase wae ora apa-apa. Minimal ya 3 juta. Duweku mung 300. Ya wis ora apa-apa kowe. Sing penting aku iso nyengkuyung Kakang Semar. Ayo jan ngono. Jan kudu ngono. Ya, Jer Basuki mawa beo. Lah, bener kene ya sekolah. Balik ora? Alah apa ta? Balik ora? Ora tok balekke. Aku malah rasudi, aku malah melu nyengkuyung Siwa Kresna. Ya ora ngono. Balik ora? Ya nek balik wis no. Yo ora arep golek dublak putu kok. Aneh. Semangkean. Yo. Wis saiki wigatine kumpul ning Karangan Dembel. Sowan ngersane bapakmu. Ah wis ngaten mawon to, ayo. Rasa repot-repot ora, ayo. Mampus. Swamya ngambreng angkang kati karnaning kaswase Koko Prabu menika kados pundi? Pun Kakang dhewe ora iso mangerteni kudu menyang ngendi meneh. Nggone bakal murungke lawan gegayuhane Kakang Semar Badranaya. Apa si Adi duwe cara, apa si Adi duwe sarana? Koko Prabu, piye Yayi? Menawi ndharatur kula, monggo kula dherekaken sowan wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Betari Durga wonten ing Dandang Mangure. Apa ya pancen kudu ngono? Ingkang baken Kakang Semar Wurung anggenipun bangun kayangan. Ya wis ora apa-apa, Di. Nek pancen kudu kaya mung mangkono syarat-syaranane, ya wis pun Kakang lan Si Adi kudu sago nglakoni lho, Di. Nggih. Koko Prabu monggo kula dherekaken.